dumateng kadang katresnan budaya sedaya sapunika rombongan barongan sing ora wedi ngelih, ora kudu golek pangupah jiwa, ora kudu dibayar, tetep panglipur anggone dhewe uri-uri budaya. Inilah seni kebudayaan dari Kendal, Jawa Tengah, asli dan tidak ada duanya, benar-benar asli dari Kendal, Jawa Tengah. Maka dari itu kita pertahankan, jangan sampai diakui oleh daerah lain ataupun negara lain. Beri tepuk tangan yang meriah. Ayo ayo, sumangga padha mlabat, padha mlebet